Lampu cilik. Swita ya, Mas. Si anyar masih. Akeh mapek lho, Mas. Wis sukrat ya, Pak. Ini kancang yang duwe ngene ning abang. Jenenge Merah Delima. Sirikane siji nek nganggo ora leh mangan sabun. Mung siji sirikan. Abang kelire nek kuwi mbon nek sirikane apa beda kok ya. Hah? Sisi 30. Rong potong 30. Selawe. Rong 10. Molas. 10 loro. Cici boloro, satu boleh. Cici boleh 5.000, loro 10.000. Tuku tidak harus dua, satu juga boleh. Loro 10.000, cici. Ah. Ya. 10.000 dua biji. Sak potong ya olah orang kudu tuku loro. Siapa lagi mana Pak De? Dua. Langsung suka pabrik deh nih. Raneng wadil kaya aku gula sak dunia ketiga. Pada mana? Loro, 10.000. Sok sangang 10.000. Sok sangang 10.000. Ya sebentar ya. Sok sangang 10.000. Loro mana? 10.000. 10.000 badi songo setengah. Nilai gula yang Libanon. Libata Israel. Pada mana? 10.000. Oh, libata Israel yang Libanon ada. Eh? Oh, ngalang kok, ngalang. Ngalang-ngalang rapopo ngono kuwi. Padha kowe kali arene ngrenteng ngalang sik ngono padha ya. Boleh Ibu. Siji. Sepuluh ribu. Cek lating. Hei, cek. Ya, sebentar. 10.000. Lating kena gomblak kiri. So tang boleh ibu. Tu dua tiga empat. Gunting selawe rong bulo 15 10-nya. Dah 5.000. 5.000 mana? Berapa tu kita mas? Guntingnya 5.000. Rene ya, tidak ngerapa apa gitu tak? Macam. 5.000 deh. Ada nggak nih? Ya 5.000. 5.000 biar di papat setengah. Regulat yang Arab ni mau. Ya. 5.000 bener. Kerana apa deh? Kerana singkat, sudah lima ide. Apa lo deh? Nah, di jengkot aman dijabuti. Mana kunci aku jengkot itu tak hitung mungkin terluka jengkot tikus. Jabut loro ada sita. Nengah semati kunci aku. Kunci aku mati terlulu masih jek loro lu dong. Bakul bajing cici. Cici bakul kiri. Sepuluh, sepuluh. Sanga walu, mang ibu. Sanga walu, mang ibu ne. Lorelo, lorelo. Mang ibu ne. Ya. Sanga walu, mang ibu ne. Isu lima ibu. Sanga walu itu, mang ibu ne. Ano. Mau walu, mang ibu mana? Harus singkat. Murah apa pun, delok lah ya. Ayo. Kau Jakarta tuh mbak? Dari Jakarta? Dari mana? Kalau kau Jakarta? Satu pak, itu mbak. Sepeda lima. Sepeda dari sisi regane petang ibu. Sepeda ini kita. Sisi petang ibu telur olah sebu. Lu naik gelem barang? Nah, gue lihat belanderaan kok.
Ya dah, telu 5.000. Ya. Ya. 10.000. Kurang apa nih? Nggak sakit lagi. 15.000. Aku tuku nang sisan. Berapa Pak? Tua dah tua. Jantungmu. Ya. Kau di tes apa? Oh, telat deh, cekeleng. Mulanya apa bang? Gue pengalaman ya. Gue pengalaman. Pada mana telu? 5.000. Telu, 5.000 mana? Hah? Gila lagi tadi tentara gagah ya. Coba tadi tentara deh ya. Sebenarnya tadi tentara pada kayak jaket ya. Tilang. Pengaruh ruangan. Mampu jeruk. Mampu jeruk. Mampu terasi. Kamar mandi. Kamar tamu. Kamar bayar. Kamar tidur. Telu 75. 70 swita saka tangbulo. Telu 5. 30. Selawe. 20. Molas bayar. Pilar lah 10.000, telu, yo, 10.000, telu apa? 10, enggak, telu 10.000, buat kamar tidur, 10.000, ibu muda mas, mas ibu muda, aji, apa ya mas? Cici, 10, 10 rumah, gimana? Salah kese. Engko sese rak yo Pak Ayu. Ampun, ampun. Gara petas sing delok. Ampun, aku ra didol. Alah biyen men teko lampu, teko nyanggone aku tuku nyah ne kancaku e. Nganyelke. Lampune ndi lampune? Sak juta. Hah? Ya ora iso gedhe kok. Kita tuku ta? Ya nya. Ya. Tolong Mas. Men, rapa 20? 20 meneh. 30 watt nih. Tolong mas. 20.000. 30 watt ini nah. Gak ada, adanya 15. 15 watt ada. So, 30.000. Kalau mulai ibu mana? Ini ada apa mas? Iya. Ya. Rong bulan mana? Rong bulan mana? Wih, kelam biar bang gue. Rong bulan. Ayo besok. Besok. Rong bulan gue kelam biar bang. Lah di tempat kita nggak ratu gue. Oh, gerengi tak kita ya. Rong bulan mana deh? Nih kali kelong penak kok mas. Penting. Lateng 10.000. 5.000 mau. Hah? Ra. Mau 5.000 ngerti ya orang ngene ya. Rasa dipengaruhi ya. Tetek ra. 10.000. Tetek ra. Kembali 10.000. Sepuluh ribu mana? Besok kilat Saparti Brojo. Tinggal satu. Hei. Dicek sih. Tak gerampan. Dicek dulu. Hei. Pada 10. Hari Cici. Ada nggak? 10 mana? Dalam kesek. Apa tuh? Ya? Penal. Pulpen. Loro se 20.000 dua. Kalau lantai kalau mau. Oh, pinter ya kalau ini buat kita yang kresek.
Lah kowe sugih lah bersyukur ya ngono kuwi. Ora ngono. Anange kurang aku. Wong sugih bersyukur. Ane kuli ora ane kok. Ane betelom lo 5. Rong kok. Hah? 10 lo. 10? Gah. Eh, gak urung. Mbak ta? Sing ayu mau ta? Ya. 10. 10 meneh. Gak nolak. Ayo. Gak nolak. Rana mlebu. Pane isa ya gak mulih ngono. Nambet kaki santai mampir rasa kemrungsung. Rezekane sing ngatur Gusti Allah, wong sak derma nglakoni cepet ngadhe berusaha yang untuk yang terbaik. Tenan niku. Sing tuku seneng bakul melu seneng dadi rezeki kalal alhamdulillah. Ane Bu. Ane Bu, 10.000. 5.000 ora mungkin. 5.000 loro. Ambang ana mbahmu meteng ora mungkin. Mateng sewengi. Pada mana? 10.000. Ana enggak? Sik ngamal sik. Liwi lho. Ya ora kae mbak e kan. Sopo? Mas. Mbak e. Ngamal dulu. Gunting dintai san. 30 selawe, 15. 10.000. 9.000. 5.000 ne. Ampun tadi 5.000. 5.000 ne. Mangai mana? Kayak aku. Mangai maju. Loro 10.000. Susu 10. Mangai bu. Di situ. Kado ke? Ya ben. Mangai bu. Udah. Lali mas. Aku barang ini lali tahu ya. Kerasa gratis. Rasa gratis. Rasa gratis. Guntingnya habis. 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 Anangnya sepi anu tas pen. Tas pennya bolak-balik. Ngatati ditutut. Sejuta tak jasa kuning iki ya. Iki cil kabeh golek kuning digocai cara ndut ini iki tak kandhani lho. Iso men iso plus. Selawe 20 15 10. Sanga lalu 5.000. Tas pen 5.000. 5.000. Dari lampu rambut tuh. Ayo. Lampu apa? Lah tak tokke le ngenyang sithik kowe. Dadak dinyang ya. Butuh ngacung ngono wae geblondrok ora masalah. Wae butuh ngacung ngono wae. Kan ora bayar. Taspane 5.000. Kembali 5.000. Taspane 5.000 meneh. Tas pan nih, mana ibu mana? Tas pan, mana ibu mana? Rek, betulang, betulang, betulang. Ada tukurak tadi, tukurak. Ada rek masih ada. Tak buka ya tenang mantas ya nanti. 5.000. Tas pen mangai bu? Kanebel 10. Susu 5.000. Artu gurek dek, gurek. Di tendi. Ngatek, ngatek ini, ngatek. Ya, ngatek ya. Nek tuku ngatek rata lingga ya. Ngatek. 10. Mangai bu? Tak kayak murah kali, 5.000 mana? Biasanya telu biasanya. Ayo, biasanya telu. Peng, wah ya wes.
Mana mu mana? Maju. Kau siapa tu ya? Ya nak takel garammu. Cici lor. Mana mu mana? Tahu lera. Libu elaju mandi. Oh ya. Mana mu? Putrane ni. Putrane. Mana mu mana? Beratu kita. Tak geratu. Antana. Delak wala, delak. Susing ora yo payu. Gara petas sing delok ora sing dodol yo peta-peta. Sulapan kowe ra gumun wae. Entar sulapi jare ra lucu kok. Jengkel aku. Ora gumun jarene. 40 tahun. Tahun terus ora pura ganti yo. Tapi fotore napa kuwi? Bremo kuwi. Ganti meneh. Kuwi kuwi ae to. Srei. Hati-hati. Satos. Satos. Bolak-balik. Iso plus iso min. Yo. Oh. 90. Dari dhewe ora dari dhewe. 80. Lumayan ge. Perlu lagi. Piro? Ngetak jet. 80.000 gelem. 80. Sangang pula. Dah uang ya nganggo irama mesake. Oh lu ya. Sopo sae mesake ra? Ya mesake nek 80 harga tidak normal ndak wajar. Sopo le mune? 5000. Oh ya wis. Napa Mas? Aditya. Aditya Ferry Saputra. Tolong kanan. Jangan lo. Jangan. Nggih, Pak De. Pak De bocor. Tak golek gelem lah. Pak Bok kowe? Ora. Nang ngarep pengadilan agama oke pedotan ana. Wong ayu putih-putih padha. Bekas pantura gelem ae. Regane 33.000. Tahu ya. Mas apa? Lah ndek kok Mas Eko. Mas Eko sak ngindik Mas. Ngarep pengadilan. Suting nah. Potongan kuku. Hari Jumat potong kuku sunah Rasul. Selawe. 20. 15 10-nya. Mau lu 5000. 5000. Iya, nya. 5000 berapa, Pak? Bayar. Iya, nya. Gede to, Bos. 2000 gede. 2000. Cirong puluh batan. 20 bat. Tiba apa pecah dung? Petang pulau, orang petang bolong pulau, hitung pulau, suita, saya kita ibunya, 65 gelem lah, tak petang pulaunya, saya 35, tolong pulau, dari dia selawe, loro selawe mana? Loro selawe mana? Selawe. Sisi padha karo guru 12.5. Lah, jare cacak. Poso-poso. Poso-poso ibati ya ben ora ya ben. Ana le bati, ana le rugi, ana le baul. Ana le geblondrok biasa. Kowe ngrasake ganti. Boleh. Selawe meneh. Ngetan plon. Hah? Ngetan. Ya Mas, ngetan sik Mas. Selawe meneh. Aku nang ora lawe. Padha lawe. Lawe. Pas mape lho, Dek. Yakin nape? Rasimu, Dek. Nek kaine yang apa? Dek tekun, Dek. Ono. Pira, Dek. Ora kelire apik yakin. Selawe. Kono selawe rung lunga. Meneng kae to. Telung mula. Selawe. Selawe. Wes tuku tuku lek opo? Ngono iki tuku terus. Lah disune no. Petuk tuku mlebu diadi akeh. Wes tak dal biati sak juta. Ha, ngene omah.
selawe Rp20 yes yes ya orang bisa, wis selawe dulu ngomong sih ngomong sih ngomong sih ngomong sih ngomong sih. Selain nah, rambulanya rambulah apa selain itu mas? Apa-apa biasa kebelandraknya lumrah baru ngerti kok ya apa biasa menunggu ya apa-apa ya apa-apa kebelandraknya biasa mas ini udah ngerti ya deh ya enak ngacau hati-hati deh enak kebelandrak kalau Ganti mana? Kulina gue cek mas rapopo, mangi humorin rapopo, sepenting rak kelatu. Nah ini kan rapopo ya, masa ini raul lah. Ngitung barang rapopo. Rapopo, aku ngitung ini me, tak hitung ini untuk apa neng undang-undang ini ngitung ini raul lah. Si ciloro telu papat. Undang-undang pasal piro, ciloro telu papat. Pasal. Tak cilik ini mandi. Tak cilik aja ini. Pakde. Ya, salim salim. Salim. Ya, kada. Suwan. Aku emang delok apa ta iki wae sing ayu-ayu kuwi. Ditelak kuwi demak diambung. Sip. Rasito. Aku no persiapan ya wisan. Wis persiapan ya. Saya go blender 5000 sinten? Pun. Pernah tambahi? Nek ngaco ngatati sok men ya. Jujune aku liyan aku ora tambahi lho tenan kuwi. Jujune cemplok tak tambahi. Liyan aku ora tambahi malah nyukurke. Tenan aku mboten. Aku wong lumoe. Tak bojo ku senengi wong aku entuk ora tak gagah tok. Seneng ana bayar 7000. Ning nyamang tok lho. Ngambung 35 gelem ngambung cawat di PM. Baca. Ono. Pesing karepmu ngono. Daripada cawat diambungi mending gawe masker dadi loro. Padha selawe meneh. Selawe meneh. Loro selawe. Padha selawe meneh. Selawe meneh. Oke lah. Tak gua lo. Tapi bohong. Hah? Tak temu nganjel ke. Ada temu tak? Orang ngandel ada temu. Mu tak buat tenang tak gulai cek lo. Menjut mulai ya lah yo. Oh iya tadi. Selawe. Selawe. Ya, selawe. Ya pengen, es, ya wesuan. Es. Abitaran ya arbota, pasar itu sepi dengaran. Biasanya rayang masih kau sepi. Es, es. Iya pernah lagi. Angin pernah apa? Misalnya talok. Boleh talok sing mateng naraposo ya, boleh mangan. Ini poso aja. Ya. Selawe, 20, 15, 10, kali deh, mangai bu. Taspen, maju deh. Mesak ya. Jadi mulu-mulu gelem mesak ya. Apa ya tegel nyamang wong yang ngono ya. Merodo piye ngono soalnya ya to. Sapa kowe?
Ah, jenenge Lasana. Heeh, cemplen kena Lasana kena. Lasana piye kok ya? Eh, bojomu ta, Mas? Bojomu? Nah, aku karepane cemplon jeneng asli Lasana. Oh, dadi kaya besi Lasana. Bojoku jenenge Sumiati ya. Kuwi bojomu ta, Mas? Bojo. Hah? Jare aku. Jare. Sene ra poso kuwi tak peke ya. Jadi kendaraan. Jadi kendaraan iki? Oh. Mari-mari. Ya angler. Angler. Mangewune. Kuwi bayar ora tak kei kok. Padahal mau megal kei. Nek niku cepet mau saut ngono. Ya. Mbak saut. Salaman. Tak dungae panjang umur Pak Desa. Kira-kira ayu. Satu panjang umur sok kancane sak donya mati kabeh kowe urip dhewe sampe. Ora ndek kanca dingak ding. Kancane. Praposo arek ku bester nang bakul mati sisan. Mangane mune? Eh, mriki. Suwe-suwe rak ya tuku. Mangane mune? Ah, kita kan Mas. Esuk menyang ndi Mas? Oh iya. Ane bosup, Mas. Sepuluh. Loro, rong bulu. Ya, hai, lepok nasan. Sama-sama. Rong bulu, tadi walulas. Nilai kurang yang Libanon mu, ato. Libatai Israel, tadi ngalang. Udin Rono, datang ngalang Rono sih. Padha kowe arep nyang renteng ya ngalang entuk. Metu rono, metu Cawas, Bali neh rentuk. Hah? Pasar pitik ngetan titik. Kowe tau rono to? Lah petok aku biyen kae. Eh tak kenane tekok jane ngerti ya. Hah? Jane mudeng kenane tekok. Kuwi tata ra ngerti asline nganggo ngono artine. Rauke kaya kuara. Nek poso ngombe jenenge batal. Poso beduk ya urung waktune beduk. Bulban. Tak belas ae semoku. Belas ra ketok. Wis pirang taun wis ndelik 70. Ini barang sukses ni ilange. Sak durunge biyen yo ndak dina. Padha. Sukses belas. 70 swita 50 tambah 5 tambah 35 kali dhewe 30. Ya udah, selawe. Ki 20.000. Ora keblondran nek ide tenan. Nek keblondran tak balekke. 30. Tolong puluh? Tolong puluh? Loh, oke sih udah ndelak-ndelak, tak tau cah. Tolong puluh? Selawe, rong puluh ibu. Wah, oke sih udah ndelak-ndelak, tak tiba-tiba. Tak kira harap tuku. Ah.